anak anae. Tenah nandung aku. Ih, baleni nepok nga. Oh, si matur kowe tante. Iya. Oh, terangmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, tante. Iya, kan akhiran. Namun muni kok nang nopo iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa iki lho, Mas? Burung ngomong caturan sik kok ya. Ayo. Listrik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan mau. Sah yo ngono kok. Ya dipacai. Suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Akal lah. Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak nok nyeluk. Yo. Yo, yang puas weh. Apa gawat denyuk. Ah, lha iki sing celuk sapa si Putri namine sinten, Mas? Si Andi lumut. Lek itu ande-ande lumut to. Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho, anu. Piye ta, Mbok? Bu es. Anu wong lanang dulu. Oh iya iya. Oh iya. Ande. Nah, apa to? Kok delok ae. Iya nek anu kowe dhewe ngendek yo kowe jangan yo kowe kabeh. Ya nak maknai malah Mana ya. Kowe omong kowe enrok manut to. Ngendek ngene ayo. sing nandur terang londing dawa Ngendek oh. wedi Yo. kowe sapa ente Ating nandung aku nyowo nyakan nyoli Kowe karo bungkut to crot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutung ngecek kowe. Getur kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo prei yo. Sok prei. Damang ente aku mau takon wae kok Dong nakon. Seneni. seneni Meneni. Anak-anak ae. Tenah nandung aku. Ih, baleni nepok nga. oh si matur kowe tante Iya. oh terangmu cilik apa gede Lho, Neng. oh tante Aku ora ndrodang iki. Kaman tak ngulung tangi dewe. Iya, iya. terus lakune ngene ngono lho Ah, ndak kosong. Apa? nah maju Apa? tak gendeng-gendeng dret-dret ngono lho Oh baleni neh. nah PKP ngono ya met malam met. Andan pengkhianat tak weh. apa Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. sing nandur timun cuwilik bongken kuwi sapa ente Ngono ya ya. sing nandur Ating nandung aku ya ndang pek-peken ya angger diijoni. Sikile iki tenan apa piye tonton aku mau takon bae kok Nah anu kowe ya ben iso menjiwa tak tabrak bis. Lho kowe iki aku iki nyanya ngono. Lah ngono. Asin dulu. Ya. Ayo ngaku ya, Jan. Ngaku. Ngaku. Wis ngono lho. oh iya iya 20 kas met. cincin kasih Loro rungokno wong tuwek kaya ngene nek sekolah tenanan. Ayo. oh iya anakmu Sik kowe duwe Pak ngono kuwi isen apa ora? Lah kowe isen ora? Oh gak
isin men. Berarti wis mbok doktrin ya Mek. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenan nek iki gak ketoke nek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya Mek tanggamu ya. Iya Iya. to keterangane. Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lah sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Siji kasih ontet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot Mak. Kentengnya cepetnya. Iya. Apa kono wis modal ngantuk. Nak kuwi layo cinak nang entet. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Ya. rambutnya Hute. keluar Hute nama? rambutnya rambutnya Rambute. Rambute. rambutnya pendek Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso sik pangkat dikenek Pancen nek. tak kekrek sangkep ngene kok. Wong kok rambutnya dawa abang-abang atang-atang. kuwi sapa ante Nengakno nganduknya. eh Kuwi ngono, ateng nandung aku nyawa ya. Peken kabeh nyawa ya. Angger ijo. Ijo. ngomong takon wae ku Mak nak momon jongi. Mak nak momon. lah lah mbok kene aku terus kowe duwe montot aku mau rambutnya kok Abune tinggal, liyane gawa anakku jongi ya. Nak sayang aku titik ae. Ayang le. ya tak jeni Anak lampau Mak, wis bar. Kok bambok tayang idono nang mbok mau. Met. Adekane ora ngono kuwi. Halah ora bendino ae rek. Wong kono yo Kan malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Heeh. Si entet. Lah niki Bu niki. Tintake ya. Si antet ya. Ya. Yo. si antet Nuwun sewu niki pancen kali kabeh tembang lawas niki ra Lawas. disipe. Nggih, ngapunten nek ngaturi kurang sekeca ya Mak ya. Ya. Saire ya mau ngono kuwi to. Nggih. Kabeh padha lali. Iya, ngono. Wis guyu takut. Wakune saged minangani pamundhut saking sing agung dalan. Angin. Ayo gratul-gratul brayak-brayak. Angin. Oh, iya. Sampun menika Mbak. Nggih, sekejap.